Mbah sinten? Mbah Darmo jeneng asmane. Nggih Mbah Darmo. Lho napa? Malah napa? Jenengan asmane Mbah Darmo. Jenengan asmane Mbah Darmo. Duh. Nggih, Mbah Darmo nggih. Nggih. Oh berarti ki sing Moji. Darmo Graji. Darmo Graji. Enggak udah rasa. Pak Wah matur nuwun Pak Wah nggih ditenggani Pak Wah subhanallah. Jegleng Mbah Darmo, siap lho nggih. Jegleng lho nggih. Jajal sik. Tung tang deng, tung tang deng, tung tang dang, dang. Moh nek, masa kok ngene. Lah ya kurang dhuwur no kok so. Ayo nak. Saben bengi nyawa Yuk, siap kanca-kanca. Piye iki kaya ngempet sanjange apa? Ancang-ancange kaya apa mandi-mandi kok kluprik. Lah iya kok iso. Oh wis suwe ora kanggo pura gowo jan. Lah Mbak Wetok ning ndi, Mbah? Mbak Wetok teng pundi? Wo, nggih. Oh, nggih kamunten. Kapunten Mbah Darmo nggih. Mboten kok kepengin nongkrah-nongkrah mboten, pengen nyuwun pirsa. Dalem. Oh, Joko. Oh, Joko. Lah iya cek cilik lho, Pak. Piye? Cara motor niki metik lho. Arek ngono. Tanpa gigi. Ayo Mbah Darmo. Ah, Mbah Darmo Ayo, jegleng. naik lho, Mbah. Aku tak ora, Mbah Darmo ben seneng Mbah Darmo, ben panjang umur. Nggih. Yen mamaja. Ae. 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 Gleng. Ayo lho, Mbah. Ayo lho, Mbah. Mbah, nek jegleng ngenteni woke ya, Mbah. Urung wayah geleng wis geleng Iya ya. kok, jenengan iki mang entek piro jane? Buru cepete. Mburu cepete. Lah. Entek karo tengah. Lah karo tengah kok wis ngene. Kembang wae weton. Aja rene lho Mbak nek ketemplung rene. Sik. Ngombe. Arek, Bos. Lah ya kok ngene-ngene tok mak kluthak-kluthik ya tuke sok apan lho Pak iki kok iso. Ora tok ya Mbah, Ben. nek kecemplung rene lho, Mbah. Ya nek kecemplung mriki lho. Dalem mriki lho, jenengan. Nggih. Lho mati jajak. Jenengan tuweke kok iki tenan kok. Ora. Mencek to kowe ya. Sepel koyoke lho. Iya. Ha? Lho kandhani kok iso. Cocok ah sini ah. Panjang yoso ya Mbah Darmo nggih, seger waras pokoke. Pokoke nek atine seneng gak ono penyakit, Mbah. Amin ora amin. Amin. Lah rodok ngopo sih? Pak. Sik. Barongan ta ora, Mbah? Ya tetep Oh, nopo barongan, modele oh. wis gak pentol. Ya kudune ya dibareng. Hei.
Wong tuwa kowe pentol lambemu. Mboten. Dicewegat Mbah Darem mulai kaya Mboten nyoro. nggih Mbak Darem nggih, mboten nggih. Kados leyak mawon lho Pak. Lho kandhani lho. Rasa gedagelan nek rene. Mbah Darem kok ndagel ae. Tukokno sak seloki kene gede. Lah bayar apa Pak bayar? Ya. Yo. Mbah. Lah ngene iki cara jenengan. Gak apa-apa ya Mbah nyengno putuem apa Dek Soleh ya. Nang Pak Waji karo Bu Reni ya. Heeh. Lah iya. Dang. Cara precel wis pira lho Pak iki mangko kok. Barongan tenan iki Mbah. Barongan tenan iki. Oh iya, barongan. Iya. Barongane loro. Ya janjine piye Mbah janjine kok piye aja ngesok aja mepet janjine ora kena ngesuk ora kena mepet ora aduh Yo, kandhani gak lah. Iya. Panas hutan panas ling-aling siap barongane siap lho Mbah. Gunung. Iya. Jajal parian iso Mbah jenengan. Jajal parian sakit parian. Tuku tahu. Wah. Tuku tahu. Iya. Ning Desa Uni. Ning Desa Uni. Terus? Ora iso. Barongan ya. Barongan. Siap toh, barongane toh. Ya. Yo.
Lah barang lagi sediluk lho. Halo. Kepoyo. Walah iku mang ngene-ngene anyang-anyangan lho Pak sajake. Mbah. Nendang moyo sik, Mbah. Dinteni lho, ndang moyo sik to. Ndang to. Iya, kinenan ayo, heeh. Ayo dibacetke. Iya, heeh. Natyan wadon sarta Soro suwe kumandang suarane senang lali kulane aja lali Sinengan paguyuban campur sari damar mulang kami jasa saking wongkon Kecamatan Bogor Kabupaten Liro nyak sebagai swasana rinantos agung panghormatan sembah nuwun yo terus kelingan ya yo ndol gondal gandol yo ning saiki kok iya sinandane Caping gunung ki topi sing bentuke kaya gunung ae gak gawene saka pring dene caping gunung. Oh copil. Ya copil. Nah, nek ndarane cara Jawa Timur caping. Caping. Nah, Nek teng kula mriko copil. Copil. Terus topi. Nek topi ki cilik nek topi. Nah, nek aku ki iket. Iket. Nek kanca-kanca ki blangkon. Nah, nek kowe ki sanggul. Nah, dhewe-dhewe pirantine ngono. Nggo ngetum-ngetum ngono kuwi ya dhewe-dhewe. Nggo ngetum-ngetum apa? Ngetum sirahe kono-kono. Iki blangkon, iki Mataraman blangkone. Nggih. Bacotke no. Heeh. Sakare bisa. Gunung desa. Dadi Devi Asmarani MG Production Yes Audio Yo
Kaping gunung. Lek Mbah